dosa muka ngrepo duh Mas Mira ingsun Gusti toleh raga ning wang abdin tasara warsa ideping tekad panawanging mitra kang tinuju mangut ngumbar gagasan urah gombak gomboling pengangen-angen lisang Dasamuka dumadining palwaga kala ingkang nyatane wis gegempuran dadal larut barisan ngalengka kala wis ora ngukup gumeder gumuruh Surak Ambata Ruba Sang Hyang Pragosa ingkang unggul ing yuda ing sela selaning paningal Dagya kagat sotaning galih prataning Sang Teja Mantri Dewangkara kingken lir manguswa kang layon Denya ilang memanise wadananira layu Gumel kucemrah maratani marang sariranipun Gusti piye ana apa kok kinten kula lelampaning negari Ngalengka saya awrat kowe bisa geneman kaya ngono apa kok ingkang putra Raden Drajit gugur wadananira layu Gumel kucemrah maratani mati tenan anakku mati kok nggih kowe nyingkira dhisik tak tatane atiku kok Dumawur mangawur-awuru ran pengaran ning ajurit kang maguru gangsa tetek kaya putula war panjriting urang gesti rakata ingkang Bojo lelayu sepi
wayang kabuncang mawur kaya datang jejeg adeke mobat mabit anggogra kusika nenggih sang Rekyan Sinta najan ideping tekad ing titi mangsa mangke dumadining pawaga kala parandene Estining Indra Mangsih nyamut-nyamut apa to darwane kang mangkono pawarta praptaning Sang Rama Badra ngidak bumi Diraja pindha panjang putra ingkang dumawah ing Sela Sumayana Cantaka ingkang munyeng balumbang yen to ginalih jroning Wardaya pindha amoyoki dumadining lelakon sarating rembulan ingkang wis ilang padange gumanti hina palandene tetep kewala peteng kaya tanpa wangenan penandang ingkang sinandang sabibaring alengka kobong kinobar dening Sang Hanuman engga ing titi mangsa mangke dereng wonten trontong-trontong sulaking pepajar kawusa ucap dupi mulat saking katebian ana swanten ingkang andodokori Sinta lagi iki aku suka ora mbok singkur kowe ngrasake apa Sinta ing dina-dina wekasan iki aku ora kepengin bengok Sura nek bisa mergo jroning paprangan gedhe negara Ngalengka ingkang tuwa kabeh mau mung saka kandeling karepku nggonku nuruti rasa tresna menyang kowe ya titising Widawati sejati sawangen nganti entek ngalas entek ngomah gage sing isih nggon ngendi Ngalengka Dasamuka gelem guneman karo aku ngono ya kena iki wis ora ngono nyawa mung kari siji nyawaku saperangan prajurit kae tak anggap dudu nyawa luwih-luwih ana ngarepmu aja meneh prajurit 3 4 5 10 wong sak negara wis dudu apa-apa ana ngarepe wong ayu mula sing ngengleng bingleng lelamong cepaplangan gandrung kapiran nganti ngentekke apa-apa
Kuwi wae mung gandrung marang kasulistyan, ning nek Dasamuka ora mung kasulistyan, mergo kowe kamulyan jati, katentreman jati, kowe katresnan jati, ya kowe kaluhuran sejati. Ana ing Widawati. Kabeh wis dadi kurban ning angkaramu. Sing kandha sapa? Mesti nek wong kaya kowe mesti ngucap yen aku angkara. Iya. Mesti kaya ngono. Aku nyekseni yen to sejatine lumahing bumi kurping langit iki ora ana wong kang setya ngandhemi marang tekate kejaba mung kowe Ratu Ngalengka. Mula nganti iki aku nekseni aku ya rumangsa bombong nyawang tekadmu kang kaya gunung pojok. Lah kene ngerti mripatmu. Kowe ana kene wong wedok krupyuk kaputan Pinjung upama to aku gelem ngruda peksa wis biyen-biyen. Ning yo kene aku ndulit wae ora. Aku ndemok wae ora, ndulit wae ora. Aja meneh ndulit saka kaduan ngam. Wong mantep rasane. Dek kapan aku arep ngruda peksa kowe, dek kapurung teka kowe lek munungguh jegan sakarepmu dhewe. Bareng aku dodok-dodok lawang terus bingung nek do tutup-tutup. Apa wong wedok nek dawuh wong wedok do ngono kuwi do ting petandang. Etungen saiki. Mongko upama aku nindakake suwi-wiji ingkang ngremuk njaba jero omahku bisa. Dasamuka bisa. Wiwit kowe tak gondol saka ing alas Dandaka mbiyen, upama aku nindakake aku bisa. Ning kena ngopo aku ora? Ben wong ngelek-elek Dasamuka wis ben, ning nyatane sakit jagat wis nekseni, tak rewangi entek. Negaraku ludes keles bondo donya entek. Kawulaku dulurku mati. Sopo sing tak andemi? Parandene tekan iki mencep wae ora gogloh wae ora atimu sira. Saja mun tabler kinetap Sukaya yasini bi Rayoli. Ayo, sawangen. Iki kamanku. Iki pepundhen. Sing arep ngejur jagat iki. Rama apa aku sing mati? Ayo seksenana bangsa telek. Petuk kowe. Rama Wijaya. Iya, Dasamuka. Saiki kowe rumangsa seneng. Bungah kowe iso ngremuk negaraku iso mateni kawulaku dulurku. Ning kabeh mau tuwa saka nistaning patrak budimu sing ngaku dadi prawira utama. Tiba kosok bali. Wangkot wangkalmu nggonmu ndewakake marang nafsu ingkang linambaran angkaraning ati. Dinita dadi wong nek diwenehi piranti genep kandel njaba njeroku apa kleru yen aku nuruti karep? Apa kleru? Apa kleru wong ugemi kapercayan? Kapercayan sing ndi? Yen kowe menungso ingkang isih duwe kapercayan mestine ora kaya ngono.
lan ora bakal kaya ngene dadine. Rungokno gobokmu. Aku wiwit kuncung nganti gelung. Aku mung goleki titi sing Widawati. Nganti tak udokke samubarang bondo bolo. Widawati kuwi kaluhuran sejati, Widawati kuwi kawibawan sejati, Widawati kuwi kanikmatan sejati. Widawati kuwi kaunggulan sejati. Pirang-pirang tembung ingkang surasane sarwa mulya kepenak lan nentremke mau. Nglumpuk dadi siji. Kuwi mujudake kapitayanku. Wong ugemi kapitayanku apa kleru? Ora luput nanging dalanmu kleru. Ngerti yo? Pancen bener yen to menungsa sing uripe suwung tanpa tekad yektine ora sumurup jejering uripe. Ing alam donya iki kowe tinitah dadi dasamuka. Rahwana, kowe kudu eling jejering urip netepi dharma ingkang piguna tumrap tentrem lan sak pepadaning jagat. Sak pepadaning manungsa jroning bawana iki. Apa sing bisa netepi dharma kuwi mung dapurmu. Mripatmu weruh negaraku negara gedhe. Sak donya iki negarane Dasamuka. Negaraku gedhe. Kabeh wis padha nekseni tentrem lan orane negara liya mung gumantung negaraku. Ngerti? Kabeh padha sumuyut marang Dasamuka. Najan kowe sinuyutan nanging kabeh mau mung merga kepeksa. Pirang-pirang lelakon wis nuduhake nyatane sapa sing nolak karo kowe mbok perjaya. Sapa sing duwa mbok pateni, sing cengkah mbok bedah, sing ngelingke mbok singkirke, sing guyu dadi mbok satru. Mula kang saka iku Dasamuka. Teka kowe kene, tekamu apa? Kowe arep ngarani aku wong Angkara. Iya, Angkara lan kautaman kuwi mung saka ngendi nggone nyawang. Jroning Angkara murka ana kautaman, jroning kautaman ana Angkara murka. Kena ngopo kowe wani nyerang Alengka? Kudune kowe nek utama, kowe trima, kudune kowe trima meneng. Kaya ngono kok kandhane titis Wisnu ning nggon ngendi? Kuwi aja kleru. Iki dudu perkara Wisnu. Tumrap wong gilut marang kautaman mesti kegugah rasa kamanungsane yen nyumurupi rusak ing jagat. Sambate wong tanpa dosa merga saka keblingere wong siji ya kuwi Dasamuka. Keblinger piye? Ngerti ya? Tekaku ora mung ngrebut baline bojoku, nanging bakal ngendhek angkaramu. Jagat iki bakal saya remuk bubuk ajur mumur. Yen to isih tinekem dening kliliping jagat kaya dapurmu buktekke saiki.
Hoi! Wah! Yeay! Marana sumobang ngaruna kadine netraning ukarapo sabdaning kukiloring kanikara kagater gumletak kutah ludira ketaman jemparing ampuh kayane ngaji panca sunya kena kayane bumi geni Banyuwangi lan swasana kekah kaya kiluga awas halo lampu halo geger jagat getel dedrek jroning Bandayuda risang prawira kekalih warna-warna gamane sang Dasamuka 10 maju bareng mung siji sing elek kaya tai nganti gidho Sang Rama Dewa genjot bumine Oyak Dewa geger samya gondelan lintang Sanjata pamungkas Kyai Gaya Wijaya ingkang kalimrah dipun wastani Guwa Wijaya ning sejatine kleru. Gaya Wijaya Gaya tegese wewadi jaya kamenangan. Wewadining kamenangan.
mung dijupuk sing apik-apik lan porem labet dosa menang. Ucul saking kendhenge langkap sumeglok ing antariksa tatas ratuning dosa